Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulurku, ini hari apa? Rabu ya? Hari Rabu 2026. Alhamdulillah kita dapat anugerah bentuk anak cowok tuh. Nah, itu. Berkat doa kalian keturutan di anak lanang. Kuli ngenteni iki jam 2 bengi subuh setengah 5, alhamdulillah lahir lanang. Matur nuwun sedulur ya. Ngedongake ya. Rasanya seneng banget. Terus ora bisa ngomong apa-apa. Intine ming alhamdulillah ngono wae. Subhanallah, matur suwun puji syukur ya Allah. Matur nuwun wis angel geli ngomong intine seneng rasanya seneng. Ki iku nisuk jam 6 lah ya. Alhamdulillah. Di bulan Ramadan di anak lanang itu THR anak lanang harus jan tenan seneng tenan aku.